orang cap. Apa meneh iku senajan dhewean to ya. Apa meneh anggih jago karo wong-wong sepuh. Ya ora meneh ora sepuh ya mek kanca-kanca. Wong anggap itu hawa sing metu. Sapa jero itu pemeneh nek ora bar sikatan ya. Nggih poso ngantuk. Pada saat anggap ya wis lalui meblek. Mamata sa'aba aslan fi mata zamani kanjeng Rasul selama se ora tahu anggo. Ije mana? Min huda wa aku falam tahruk wa ma wa qawas dubabatun abadan fi jismihi al-hasan kanjeng Nabi. Nek ono kewan kesit, kewan iku kesit tegese kewan sing ora poma, ora lulut. Kewan sing nek merompong melayu. Nek kanjeng Nabi ora. Wong kewan melayu iki nek mergo kuwatir mbok gawe lara mbok kampung bobok gusah. Nek kanjeng Nabi kewane percaya kanjeng Nabi ku wong apian. Di cedak ora apa-apa. Nek kowe kan ora berdoa suruh kowe urung golek watu wis melayu deh. Wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasan. Orang lalu si jiwa pernah mencok ning disimikan di nanti selawasnya kata termasuk Syahdul Qadir Jilani diriwayatake orang wong meruh ono lalu mencok tapi Syahdul Qadir Jilani tau di suwuni baca. Ya ini nanti kok belum berdengar dari semerat bandengar rumenco. Lalu mencok dengan aku main golek opo. Badek itu nyo aku rano, legi ning akhirat aku rantui. Madu ning akhirat rano. Madu ning akhirat itu terkesel. Dwi rasa kepengen penak ning akhirat suaraku sesuk. Rapi roh itu dari nek udah dari sejak dinapek ya ruang sing bagus ya ngukuri Nabi Yusuf panganan sembah orang tau bayangin nek gue mikirin sih sidik-sidik suargo sidik-sidik suargo jadi sing dipikir tekan terus nanti Nabi udah tau bikhalfihi ka'ama min ru'yatun sabadat. Kanjeng Nabi iku diparingi keistimewaan dening Allah iso perso karo wong sing nang burine. Dadi momongi mami ana baris ora kenceng ana wong ora khusuk iki kanjeng Nabi perso kaya kowe nyawang wong ning arepmu. Bikon fihi ka'ama min ru'yatun terabadat wala yura'at rubahulim min hufi alani. Kanjeng Nabi ora tahu ana wong weruh ngonangi sisa apa ya air kencingnya kanjeng Nabi. Tapi begitu kanjeng Nabi seni langsung hilang. Tidak ada uji dengan Tuhan. Orang bunyi yang tidak tekan merakin. Pemenih baru makan petai. Wakal tuhulam yanam walainu kot nasat. Kali Nabi senajan nitrone iku nendro merem. Iku ora tau sare penggali.
Nenek gue motone melek, hati ini turun. Mulane ngendak ono wong nabrak trotoar kuwi tak mbledo. Motone melolo. Jadi sopir-sopir sing ngantuk, ae ora merem, melek matane. Ning berhubung matane sing merem, akhire ana kecelakaan, truk nabrak truk, truk dene sing mulai ditabrak. Kula nenek ngene, Pak polisi kuwi sing gawe aturan penak. Ngantuk istirahat. Perjalanan masih jauh. Istri anak nunggu di rumah. Itu ngawur. Mbak Hamid itu tahu tindak di supiri-supiri untuk ugal-ugalan banter. Per, aja banter-banter. Gue ngono nek mati rana sing nangisi. Aku sing nangisi akeh. قتلتا قوما إذا جلسوا عند الولادة شفيا ذا بمختتني jadi nanti aku nak pinara bundai aku mesti luwih duit dibangani wong liya jadi nanti aku nak cedak karo wong sing jendi duur kati nabi sitik jadi nanti aku diajari wong sing duur duur kati nabi sitik itu nanti nabi nek wajahe ning gone dititahke ning gone dibak ali fiyul anfi mi miul fami nu niul hajib ali fiyul anfi dadi irunge Kanjeng Nabi iku lurus kaya alif gambare. Wong iki nek irung banir sering bengkok. Kanjeng Nabi irunge ora bengkok, lempuk. Rada bukung sithik nang kene ya, Pak. Ora lega. Nek dhewe iso ana mesin. Pesek-pesek, jepir ngarep ke rinung gue nih jeneng ini rung buto terong Mimiul fami Mim itu nulis khot sing alus itu jadi Mimiul fami itu kayak huruf mim jadi singa isa roto sing duwur redono nunggru esitik is pokoknya api lah seluruh nunil hajib alise Kanjeng Nabi koyok nun nun sing walik maksudnya nek nun sing muka yo pendekar nun sing walik jadi akhirnya kesannya orang garang Kanjeng Nabi ku kesannya lembut ana wong takon Sayyidina Abu Bakar nek cara kene Mas Bakar napa sampeyan kula dedak nek Kanjeng Nabi aku tak ngerti ceritane Kanjeng Nabi ku nek mbok gambarke ngupi aku ora iso ning gambarke Kanjeng Nabi. Kita kono karo Aisyah ke sing bojone. Matur Sayyidah Aisyah. Dara Kanjeng Rasul niku njedhepi manggambarke pripun. Kita kandhani aku ora iso gambarke Kanjeng Nabi. Sangka aluse, sangka lembute, sangka baguse. Songko indah ini di sawang. Jadi nek di sawang itu orang jelek-jelek. Ini nek nyawang aku sebetulnya jelek dah. Jelek. Nek nyawang ganti nabi.
Andang tak jemu jemu ni lah kau bawa. Hitam manis ya. Hitam manis ni sepur kebul kulo. Nuniul Haji sam'uhu yasma'u sariral qalami. Kaji nanti ku kena tiba hati, kaya tiba rata hati, kaya tiba iso ditembung hati. Pendengarannya itu sangat pekali ngantek kolam nang aras nang Loh Mahfud iku nulis kersane pengiran iku ngantek kurungu rak-rake iku syarilkan basarungu ilas sabi'i tiba kita akib pendelengan ketajaman pandangan beliau nembus langit bapak itu selamur tapi ya pemelainnya bisa tua yang ini ya. Tapi apa lamur nih orang tua ibu. Mulanya nih orang mau pamit mbak aku, ulangan lu pak yai, ajen operasi apa? Katara lano koi, anu mun beten mun bereng, sampai bereng harus tuh kok. Oh jamil mau cokor Allah gaya, ora kebel nih aku. Wes tu gua ngono nek mang nek pikir nek pendelengane sik tajam iku sakno awakmu dhewe nek ngoten pripun le iya. Nek nek bro panganan ngono mikir untune opo? Nek bro tresno kuwi. Remuk apa? Nggak sampai wis. Selama roh apa-apa wis. Mending roh kedubu wis. Qadamahu qabbalahu man ba'id fa'azala mastakam minal mihani wal nawa'ik. Biar ini gue enak untung ngambung kelamaan ini kan di Nabi gara-gara dia dipendungi karo juragan ini. Alhamdulillah berkahi ngambung kelamaan ini kan di Nabi itu mari ya iki dilepas sama masalah itu ya terus terus tidak dari berkorong saya itu gampang berkorek isolai kasih Allah maringi kamu lihat yang disimikan di Nabi dengan berbagai dengan banyak keistimewaan itu. Kanjeng Nabi sedo yuswa swidak telu iku rambut wan iku ora punjul saka limo ning jenggote wong saiki umur SMP wis kepanen nek wal khotoi khotoi malah luput. Masa kanjeng Nabi diparingi luput. Artinya kanjeng Nabi itu diparingi sak durunge kelakon luput itu kan Gusti Allah wis paring maaf. Luputnya kanjeng Nabi ora dosa. Tapi luput meninggalkan hal yang utama. Barangkali di ngapura ning keluputan mulana kalturan jauh
afallahu anka, Gusti Allah wis paring maaf nang awak irung. Iku sanggo ridane pengiran. Artinya seandainya itu terjadi kesalahan, Gusti Allah ngapura. Ini dimaknani para ahli tafsir, bukan kesalahan yang disengaja dan bukan kesalahan yang berakibat dosa, tapi kesalahan kanggone derajat kenabian itu meninggalkan yang lebih utama. Meninggalkan yang lebih utama itu sudah dianggap salah. Tapi jari aku, Gusti Allah wis ngapura saking ira. Maknane saandinya. Tapi Gusti Rasul ora tau salah. Mergo Gusti Nabi Rasul iku maksum. Maksum iku dijaga saka laku sing dosa. Jadi seandainya pun orang ini melakukan salah, seandainya misalnya aku esok gak apa-apa, wis awakmu mamane melanggar aturan gak apa-apa, aku ngapura. Iku saka legane aku nang kowe. Semono go Gusti Allah saka ridone Gusti Allah nang Kanjeng Nabi, sehingga Gusti Allah ngendika afallahu anka. Tapi menurut aku iya, orang nafsiri ayat ini, tapi menurut aku umpomo iku nuduhake sangka ridaning Allah nang Kanjeng Nabi. Bukti ini apa? Kanjeng Nabi oleh Allah didawuhke dan para kawong menuang iman kondo salawat dungo dungake Kanjeng Nabi. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina ana sing berpendapat Kanjeng Nabi tahu salah. Nenggone surah apa men? Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Kanjeng Nabi tahu siji wektu disewani karo Ibnu Ummi Maktum iku muadine Kanjeng Nabi jamar suwono. Sak durunge dadi muadine. Ibnu Maktum iku ya wong masyarakat biasa. Tur keadaane wuto memang buta. Sementara waktu itu Kanjeng Nabi agak sangat berharap kerabat kaum Quraisy itu iso do iman. Yang mikir ngono ana wong sowan. Kanjeng Nabi diceritake orang legowo disowani wong Ibnu Ummi Maktum itu. Sehingga diingatkan oleh Allah, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Gampang-gampangane dileke kowe disuwani wong buta orang legiwa mikir soal wong-wong pentolan kaum Quraisy sing mbok pikir kepengin awakmu kawamu kepengin iso do gelem iman. Sementara barangkali orang ini lebih beriman. Kira dileke. Orang dileke lah wong salah kan. Nek jari aku ra. Ngelik kini Gusti Allah ora mergo Kanjeng Nabi salah, tapi menunjukkan yang lebih baik. Beda. Ya
Jadi apa yang dilakukan oleh Rasul mengharapkan itu sehingga tidak bagaimana orang legewa itu tidak sama. Tetapi Allah memberikan jalan yang terbaik. Contohnya misal kita kawi contoh ya, umpamane aku itu beneran ini buatmu menjaluk ngopi mbak-mbak aku njebuk gelas mbak delok sing tak cekal gelas itu gelas sing biasa anu niki mawon itu apa aku njebuk gelas salah ora, tapi ada yang lebih baik mudeng murah ana mudeng ya alhamdulillah jenggup blok gue. Ini ya ono ae wong sing mikir. Ya salah wong dilek ora salah. Ya nek lek mikir mergo rumangsamu Kanjeng Nabi kaya kowe. Kanjeng Nabi ora kaya kowe. Khairul khalqi kullihim. Makhluk terbaik adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akramal khalqi mali man anudu bihi siwaka inda khulunil hadithil amami maulaya sallallahu wasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Wong sing api-api sing mbok tau rungu critane Syekh Abdul Qadir Jilani, Syekh Muhammad Ra'uddin Naqsyabandi, Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik. Coba mana? Ya Syekh bin Mu'ad Ar-Rajibun Hajar Asqalani, Syekh Abi Sulaiman Ad-Darani, Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, Abi Yazid Paifur bin Isa Al-Bistami, Syekh Junaid Al-Baghdadi, Syekh Abdul Rahman Ad-Daibai. Iku kabeh api iku mergolini rumah Kanjeng Nabi. Nah jenamatullah sunan amper saya mualan nama gurabi saya jumadil kubro terawulan sunan gunung jati sunan tuban raden matung sunan muryo sunan kalijogo raden Abdul Fattah sultan bintoro Sunan Gunung Jati, Jedato Kafi, iku kabeh iso dadi wong soleh mergo niru karo Kanjeng Nabi. Yo, muga-muga lah. Niru ku maksudku sanggo dene senenge mbek Kanjeng Nabi. Awak dhewe ya sepiro le seneng ya sak mono le niru lah. Warido. Thank you.
Wa ambak ni mam, wah keliru mam. Ini mam. Ini mam. Waritu ya. Amal ismu anapun utawi kamulyan sehubungane karo aran utawa asmo. Pana damongko nimbali sopo Allahu ing Kanjeng Nabi birisalah dikelawan apa? Kelawan kautuse Kanjeng Nabi ya ayyuhar rasul. Jadi Kanjeng Nabi Gusti Allah nimbali Kanjeng Nabi iku karo hubungane kerasulan. Walam yunadi lan ora nimbali Allahu ing Kanjeng Nabi bil ismi kelawan asmane. Kamana dakoyole nimbali Allah jamial anbiya ing poros kabeh para nabi alaihi wasallam misla adama mislu itu no. Misli adama wa nuhin wa ibrahima wa gairihim. Ing sekabene poro nabi alaihi muka tetap mengatasi ambi asal mereka selamatan mislulah mislu adama iku padane nabi adam wa nuhin nabi nuh wa Ibrahim ana turim wa qarihim lan liyane Adam manu lan Ibrahim. Qala ta'u Allah ta'ala fi kitab ing dalam kitab Allah al-Aziz kang agung. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaik. Ya ayyuhar rasul eling-eling kan dadi rasul balligh sampai no ma siro ma ing perkara unjila kang diantunake apa ma ila kemaring awa ila Gusti Allah nimbali Kanjeng Nabi ora ditimbali jenengi tapi dengan statusnya sebagai seorang rasul. Ya ayyuhar rasul nek nabi-nabi mbiyen anu asmane itu menunjukkan bahwa panggilan rasul apa ya itu dengan panggilan yang agung kayak dene Yasin Toha Amin lan sapi turute itu nama diambil dari sifat-sifat Kanjeng Nabi. Wahada utawi iki-iki dawu ya ayat rasuliku fi wakti inzalil wahyi ing dalem nalikane waktu tumurune wahyu. Amma waktul mukafahati anapun utawi waktu mukafahah. Mukafahah iku nek coro awak dhewe nu adep-adepan. Aku ala monggo dawuh Gusti Allah taala malikan wa Allah li nabi kita maring nabi kita lin laila dalam mi'raj ing dalam mengining mi'raj. Ya Muhammad sal tuqta. Ya Muhammad, ey Muhammad. Sal nyuwuna sira tuqta. Moga den paringi sira. Amal jismu anapun utai mulianing jisime Kanjeng Nabi ku faidah da'a nalikane
nalikane ndungo dungake sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya aning suci-suci ini cerita biyen itu ada sahabat mulai perang itu mergo kenang gaman mbok tumbak mbok apa mripat si sebelah itu ngantek metu sanggo panggonane njur nglembreh ning pipi terus matur kok dadah jenenge lho mboten wantun mas wangsul kanthi rasul nah napa mungkin nek kula wangsul bujuk kula gila wong mripat kula niki mben ledal sanging panggenane lajeng coplok ya nek kowe gelem sabar ya sabek ngono wae nun sewu Kanjeng Rasul mangke kula ndel mboten saged wangsul nek wangsul bujuk kula gila ha ya wis nek ngono nggih dibenekke karo Kanjeng Nabi iku mripat dibenekke meneh nang panggonane dilebokke belek terus diusap mungkin iku njur anu balik nang panggonane kaya malah luwih apik timbangane maune iki sing dingendikake contone Gusti Rasul diparingi apa momen kok contohnya ini wa amal jismana penutami Gusti Rasul kaparingan kamulian jisim fa idza ta'ana lik an dungo Kanjeng Rasul anak sapa ai ta'ana lik an dungo sapa ana pigati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya aning suwi-suwi fa ajaba ning kene ana makna gandule mbok sapa iki fa ajaba mengko ngijabahi apa saian wa ya saian binasi lawan awak esai nah awak diwene saian anhu saning Kanjeng Nabi walam yuf ala nuradil lakon yupo dalika mengkono-mengkono ajaba huwa binafsihi lisa il ambiya imaring sekalian para nabi aku jadi muskil
nek contohnya iki kula mau aku maknani da'a ora makni bali tapi da'a maknani ndungo. Tapi nek tembung ndungo kok saian iki yo repot menae. Mungkin nalikane Kanjeng Nabi iku balekke mripat sing coplo iku karo ngendika karo dawuh tomo-tomo balik ya ngono. Fa ajaba mongko jawab atau ngijabahi nuhoni apa sayan wa yo sayan binasi lawan dene sayan anu sang Kanjeng Nabi. Artine iki sing dibenekke iku ora mlotrok meneh, artine ora metu meneh. Sehingga dalam rangka denene nuhoni Gusti Rasul dawuhi supaya kon bali meneh. Insyaallah ngono. Dan ini tidak pernah terjadi pada nabi-nabi yang lain. Atawa ida ta'an alikanin dungu kasih Nabi anum sanjani suci-suci fa'ajabah mongku paringi jabah Gusti Allah wa ya Allah bina siklawan dati Allah anu sayang kasih Nabi. Artinya ketika kasih Nabi ku nyunang Allah sesuatu maka Allah akan memberikan ijabah sama kasih Nabi lah kesane piye. Dan ini tidak diberikan pada nabi-nabi yang lain. Salah si jenis target makna tapi inti ini ngono mau wadari kata mengkono-mengkono da'a an-nabi saat terusnya mau iku anau saat dengan Nabi SAW iku reda tau balik ake Kanjeng Nabi aina kota data ing mripate sahabat kota dah ba'daan sakotok sa'udzi arep yento tiba melotrok opo ain ilah khotihi maring pipini kota dah wanah wita likalan sepadane mengkono-mengkono roda aina kota dah. Wa amal atau ana pun peparing kufa atau mongko paring sapa Allahu ing Kanjeng Nabi bila soal kelawan tanpa penyuwunan kala wis dawuh sapa Allah taala wa taala inna a'tainakal kautsar wa shalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar inna astamisu Allah iku atayna wis paling isun Allah kain siat jeneng siro al-kawtaro ing pelogo kawtar wakulan usdawu sapa Allah wala saufa yu'atika rabbuka fatardo dan yakti bakal paling Allah kain siro sopor buka pengiran siro fatardo mengedati ridon siro iku nudono Gusti Allah maringi peparing sing agung nang Kanjeng Nabi senajan sadurunge ora Kanjeng Nabi ora nyuwun wa amal khata'u ana pun utawi diparingi dinapura ning keluputan iku fadha karo mongko nutur Allah al-afa ing pangapura qabla dan bihi sak durunge lebute Kanjeng Nabi haitu kala ing dalam sekira wis dawuh Allah afa wis ngapura sapa Allah Gusti Allah kasih sira ema tegese perkara wako atu mibo mamingkar sanga sira mintar kil afdali sanga ninggal perkara kang utama wal aula lan luwe utama iki tak terake mau wa amar rido Gusti Rasul diparingi rido falam yurof
dah mengorat dan tulah aling atas sekali Nabi apa fidyatuhu fidyai kancing Nabi tebusan kancing Nabi wala sodakotuhu lan sedekai kancing Nabi wala nafakotuhu lan ora nafakai kancing Nabi kamarodda kaya nulah Allah haing fidyah sakbit turut yang mau ala sa'il ambiya ngatas sekali ini poro Nabi fa'innan Nabiya mengesat temenikan si Nabi Muhammad SAW ikut doha tahu kurban membelai kurban ganti Nabi an ummatihi saking umat ganti Nabi ketika Nabi tahu ngurbani diniati niat kurban sama umat ganti Nabi wa kafaro lan bayar kifarat ganti Nabi an ummati sama umat ganti Nabi bisa mobil jima'i kelawan sebab jima' di Ramadan ing dalam awane wulan Ramadan. Rasa tak terang itu untuk uang menawa mengkono keterangan sing jelas. Wal makalah tu tawi dawa atas si atu kangga ping songo iku anak dilekni Amr bin Al-As katan sahabat Abdullah bin Amr bin As an radhiyallahu anhuma ay anak dilahi wa an Amrin tegesi anhuma ay anak dilahi Abdullah wa an Amr Amrin karo Umar iku bedane ana wawune nek ora ana wawune berarti macane Umar tapi nek ana wawune Amrin dadi wawu ku bedake antara Umar karo Amr gawe khamsun utawi ana perkara lima iku mangte sapa iku kuna ana apa khamsun e istama na kumpul apa khamsun fihi dalem man Sa'idah moko bejo man fit dunia ini dunia wal akhirat ilan akhirat enek perkara lima kalau ini terkumpul dalam seseorang pada diri seseorang maka dia akan jadi orang yang bejo ya moko beruntung dunia akhirat awaluha kawitane khamsun ayat kuro dikir sopoman la ilaha illallah muhammadur rasulullah ing la ilaha muhammadur rasulullah waktan ing tiba da waktin sausim tukang meneh artine sing akeh maca la ilaha illallah muhammadur rasulullah Ruwiyah terbatake sopa anu kanji Nabi Muhammad dalam kolam sedau kanji Nabi Dawe Akhiru ngekeh-ngekeh nasirah kabeh dikir Allah ing dikir Allah Azza mu'akun Allah Jalla ma'ulur Allah Ala kulli halin ingatnya saben-saben tingkah Fa'innahu mengosak temeneng kelakuan Ikulai syaura ono opo amalun amal Ahab Bu Kang luwe ngerida aki amal ilal lemari kiusya Allah wala anja lalu raluwe nyelamat take opo amal li abdin kanggune kawulo mingkul li sayiatin jangi saben-saben ono vidunya ning dunia wal akhirat ilan akhirat min dikirillahi timbangan ni dikir maring Allah doa gak dia sopo ibnu sor Ibnu Sorsoro ini salah ya ngapura orang malam bancaan ini orang no kalimat ya aku ini ya kepengen usul ini usul mbak Sopo nah kitab misalnya no jeneng ini berarti harokati karena nama itu bisa saja dibaca macam-macam Sorsoro ya kena Sorsori kena apa Sir-siri ya kena nah jenengnya asli Sopo kadang-kadang jenengnya orang mustak sama Arab
Jadi biasakan kita selalu melantunkan atau melafalkan atau berpikir tentang Gusti Allah. Apa ailah kalimatnya? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah, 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 sapa ae sing mbok senengi lah. Iku bisa dadi pager awake saka cenderung nglakoni dosa. Kowe kok arep ning komplek Jambi Langu misalnya, kok buju tahu ya? Masa aku juga medun kok angkot tau, karena gue nanti sepeda. La ilaha illallah, la ilaha illallah, orang itu gue. Atau wajan, wow, orang itu. Apa nih gue nanti dulu berkop gue. Ngerti berkop, kuburan London. Tulian alikane din paringi coba sapa wong bil bali ya tinglan cobaan kala ucap wong inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nek ana coba nah sing dicapke inna lillahi wa inna ilahi rajiun inna sak temeneng ison kabeh nikulillahi kagungane Allah wa inna sak temeneng kita kabeh ilahi maring Allah iku rajiun bakal podo bali. Mulane kadang-kadang ning langgar ning ngono inna lillahi wa inna lillahi inna lillahi wa inna lillahi. Iya orang popok lelek-lelek orang iya orang tau ngaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah dengan tenang. Wala haula wala quwata illa billah wala haula lan ora ana daya sumingkrih. Sangka maksiat iku maujud wala kuwata lan daya kekuatan ibadah iku maujud illa bila kejaba kelawan pitulunge Allah al-Aliyyi zat kang luhur al-Azimi zat kang agung. Enak gelem wiridan sedina sewengi ping 100 la haula wala kuwata illa billahil aliyil azim insyaallah diparingi akeh warase. Ping 100 itu ya nanti cicil ya berhasil bayang ping 20 insya Allah sing syukur sing duwe kelu orang duwe keluhan itu lek maca mungkin orang ana apa-apa mengkone iki dina Rebo malam Rebo Wekasan ning aku urung tau nemu kitab Rebo Wekasan itu menurut sebagian para sepuh ingin dikake dina Rebo Wekasan ku dina nahas dina sing Gusti Allah ngedunake balak aku terus sausi dina malam Rebo Wekasan terus didum kok kapan ngening dina nah mulane nek Rebo Wekasan itu akeh wong ke tunggu selamat Allahumma amin. Engkau dimulai yang masalah ulama kuat dan lapilah dengan satu salungkuan muka-muka nenek rumah muka-muka dibaringi awai waras nek sing kek loro ya muka-muka itu tombol.
Rupi yadir diwetake sopa anda ganti Nabi Muhammad SAW kola usdaw ganti nanti. La tuk siru ojo ngekeh-ngekeh kekwe al-kalama yang omong atau guneman. Bikoye ditikri laiklan tanpa pikir Allah. Fa'ina kathrat al-kalami mengosak temen yang kaki yang omong. Bikoye ditikri laiklan tanpa pikir Allah. Iku koswatul kolbi dadi ngatos aki asli. Wa'ina abad dan nasi. Lansak temene, temen-temen paling adoh wong minallah sang Gusti Allah iku al-qalbu ati al-qasi kang atas. Rawan dari sabo at-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Gusti Rasul tahu kamu kowe aja kakean omong sing gak ana dikirim maring Allah. Mulai ulama Jawa itu sangat anu ya le mulan wong iku wis sah api-api ini ono kilat nyamper subhanallah. Bunda ono wong mati innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bunda ono mbok rasane kok abot ono bala la haula wala quwata illa billah. Rasane awake kok keset awake kok rasane sentan dan ibadah la haula wala quwata illa billah. Bunda umpamane rodok gumun bapa masya Allah. Apa mana elegan ini Nabi salawat wis ngantek nek ana wong ora ana wong mati tradisine iku ndongake ngantek seminggu ya ning kono disitalil gen atiku ora mung mikir soal sing ditinggalan sing mati tapi mikir awake dhewe nang pangeran itu sungguh sesuatu yang sangat berkah. Dene ana sing wong mitung dina ana daline sak kabeh yo memang nek tembung pitung dina yo akeh sing ora nemu. Tapi wong ndongake iku ana. Nek wong ndongake terus engko yo kesel masa terus. Ono punya metan wong mati nganti 100 dino akhire bebal. Seminggu ae utang-utang kok. Ora ono dalile khol. Khol ki manane setahun. Setahun pendek setahun dongake selamatan. Ya memang tembung setahun ya ono ning dongake ne ono. Lah kenapa setahun ya iki bijaksanane wong biyen wong kesepuhan wae. Nek kon bendina kon iki ya wis asi wis mentem kowe. Ning paling ora lha kok ono nyewu ya hitungannya wis gak sakarmu asih wis nyebu meh nyatus metang pulo iku ora hitungan-hitungan sing kira-kira penak di rasa kira wa idza utiya nalikane den paringi sapa wong nikmatan ing kenikmatan kala maca wong alhamdulillahi rabbil alamin ing lafal alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah kami puji kabehaning puji kula kagungan Allah rabbil alamin kang mangerani wong alam kabeh syukron gratine ngrasa syukur li nikmati maring kenikmatan mami an samuro tapni jundab jundubin
saing sahabat samuro pinjun itu berarti Allah anu kolang tiga samuro. Kalau ustawa sapa Rasulullah SAW ahabul kalam utawi seneng-senenge apa luweh nyeneng kene omong nyeneng ke atau ngeridaki lalu mereka Allah iku arba ono papat omongan tetembungan sing paling ngeridaki Allah sing dadi ridane Allah iku arba ono papat siji Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, maha suci Allah, walhamdulillah, kabeh puji kagungane Allah, wa la ilaha illallah, ora ana pangeran kang hak den kawulan iku maujud illallah kecukup Allah, wallahu ta'ala Gusti Allah akbar utas kang maha agung. La yadru rambahyani kaing sira bi ayyihinna bada'ta layak dulu kamu ya layak ini mas layak dulu nambah ini apa kalam kaing siroh bi ayyihinna kelawan dini ini itu layan dururam bahayani apa arba no kaing siro bi aji hina kelawan dine arba badak tangawi di siro artinya kita misalkan tidak awalnya orang subhanallah tapi Allah akbar Allah akbar subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah kan mau ulak balik gak apa-apa lah sebenarnya kalimat papat itu maksudnya ngono insyaallah akhroja ngetahki ngerti sebuah muslimin wa muslimin nasain wa nasain warwi alam diriwata kemana sebuah anak dan Nabi Muhammad SAW kalau usdawakan ini Nabi kulu berdua mucapa siro kabira ila illallah wallahu akbar ikhla fala ila illallah wallahu akbar wa kulu lalu mucapa siro kabira subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah wa kulu mucapa siro kabira tabarakallahu inilah fakta barokallah, tak barokah mau mundak-mundak kebagusannya sopa Allah Gusti Allah. Fa'innahu namun ngosak temani kalimat-kalimat mau lah. Depan ilah ilah Allah, Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, tak barokallah, iku khamsun. Limang kalimat atau limang kalimat, layak dilu. Orang bandingi hunna ing khamsun apa seun suwici-wici terwajati sapa ibnu soro-soro meneh jadi kalimat la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah ini sungguh bacaan yang pahalane istimewane atau tingkatan kamulyane gak ada sing bandingilah. Wa idza tutiya wa idza tata'anna likani ngawiti sapa wong bisa endel cuci kora maca sapa man bismillahirrahmanirrahim ing lafal bismillahirrahmanirrahim dan Abi Hurairah ta kata sahih sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu kala wis dawuh Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu amri utawi saben-saben perkara di balik kang ngandueni tingkah bagus layak da'u kang orang awiti sepong bi'ing dalam amrin bihamdillah kelawan muji marik Allah bahwa mengkau tawi amrin iku akta'u maknane pedot berkai silai akhirat jangan rutanya di sapa Ibnu Hibban, Imam Ibnu Hibban. Layak tahu fihi, kau pilihan di lain. Biasanya di bismillah. Thank you.
kabeh perkara tindakan apapun, sesuatu apapun yang tidak dimulai ketika kita melakukannya dengan muji maring Allah, itu akan tidak akan tidak punya berkah kembali. Tapi bapi riwayatnya Rabi Alhamdulillah, tapi bismillah lawan nyebut asma Allah, nanti armangan bismillah. Nek barek tak alhamdulillah, tembu ini layak da'u. Terus harap lungo bismillah, bismillah imad roha wa mursaha inna rabbi lawafur rahim. Terus wa'adilati sakhrarana hadha wa makunul mungkin wa inna inna rabbi nara mungkalikun. Allahumma inna nas, Allahumma inna utubika min ma'asa'id safar wa ka'abatil mandar wa sul mungkalabi fil ahli wal mali wal walad. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli. Iku kape dungo minangka kanggo dikir ning perjalanan. Artinya apapun dalam aktivitas keseharian itu hendaknya selalu mengikutkan dikir Allah. Bo alhamdulillah, bo bismillah, bo la ilaha illallah, bo la hawla wa la quwata illa billah. Apa weh? Wa idza afrata nalikane ngakeh-akeh sapa wong minhu. Wa idza afrata. Wa idza afrata nalikane ngakeh-akeh sapa wong minhu sangka wong dan paring dosa e aktara ngakeh-akeh sapa wong dan paring dosa sadira kang metu minhu sangka wong. Kolang cap sapa wong astagfirullahalazim wa atubu ilaihi. Nek mbamu nek ngrumangsa duh aku dosoi ya enggak ditututi, astagfirullahalazim wa atubu ilaihi, astagfirullah mengampunten kula Allah Gusti Allah azim kang zat kang agung wa atubu kula ilaihi maring Allah. An Anas bin Malik, yang kata sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Anas bin Malik itu khotimi kancing Nabi. Dia ini kena orang wedok sewandi kancing Nabi matur, ya Rasulullah, sahabat Ansor kata ngaturi penjenengan. Karena kancing Nabi itu yang mesti naik itu disambut oleh sahabat Ansar dengan gembira. Jadi semua fasilitas disiapkan. Bahkan Kanjeng Nabi nyedulurke sahabat Muhajirin dan sahabat Ansar termasuk sahabat Abdurrahman bin Auf. Nah, anak wong wedok iku rumangsa ora iso ngaturi apa-apa mbek Kanjeng Nabi. Nanti Rasul kula kok mboten gadah napa-napa sing ajeng kula aturke jenengan. Ini kalau kepingin atur-atur kali jenengan katus tiang-tiang sanes niko. Kalau namu gak ada lari niki. Umur ini umur 10 tahun ada salah. Anas ya. Namanya Anas. Kersani kelatusin jenengan kan Rasul. Ditahu mau bikin Kanjeng Nabi. Ngerti ini Kanjeng Nabi ini Medina 10 tahun. Ini sahabat Anas bin Malik. Ada salah. Cerita ini sudah lalih. Dan Anas ibn Malik yang berada di kuala ketika Anas ini wali ane Imam Malik, ini Imam Malik bin Anas, ini sahabat Anas bin Malik. Kuala ketika sopa Anas bin Malik, kuala usdawa sopa Rasulullah SAW, ala adullukum ala da'ikum badawa'ikum, ala adullukum ala taurah paling pituduh ingsun kuming sirakabe ala da'iki mengatasi penyakit sirakabe wa da'wa'i menatombo sirakabe inna da'wa'i inna da'akum sak temene penyakit mukabe ku adunubuh piro-piro duso wa da'wa'a wa da'wa'akum lan piro-piro tombo sirakabe iku al istighfaru istighfar kuwi tak paringi roya. Kue kini penyakit, tapi kue yuk tiga wani obat.
penyakitmu iku seneng nglakoni dosa. Obate tobat yaiku istighfar. Lawan kate sopat dalem kelami. Wa ana nasin wa an Ibnu Abbas kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maka lan dikasih sopat Ibnu Abbas. Kala wastawa sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawi man lazimal istighfaro ja'alallahu lahu min kulli dhikin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaq min haitsu la yahtasib. Man kasabi lazimah kelandengake man al istighfar istighfar ja'ala mengundhatake Allah sapa Allah Gusti Allah krana areman mau min kulli dhikin sange saben-saben kerupekan makhrajan inggon nek marane inggon metu maksude solusi makrojan ing solusi paham ya minggu liha melesangi saben-saben kesusahan farojan ing kebungahan nek kuwi susah telalah dipaling iso untuk dalan bunga waroza kalau paling rizki Allahu ing man min khaitulayah tasibu sangi sirkira ora nyono sopo man. Dari mana datangnya rezeki Allah orang tidak akan nyono orang tidak terduga lah ya. Kita nanti sebuah ilah Imam Muhammad Imam Ahmad Abu Dawud wa Ibnu Majah dan Ibnu Majah wa Nabi Bagir Siddiq radhiyallahu anhu Ali Nabi Sayyid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ustawa Abu Bakar kala ustawa Kanjeng Nabi alaikum natapana syurakabe bila ilaha illallah kelawan ngekehake ucapan la ilaha illallah wal istighfari lan istighfar fa'akhiru mongko ngekehane sirakabi min huma sangka la ilaha illallah istighfar fa'inna iblisah mongko satu meneng iblis kola ucap iblis ah laktu wis ngurusak insun anna sing menungso bintu nubi kelang lakoni duso lakoni bina-bina duso wa ahlakuni lan podang rusak sopon nasni insun bila ilaha illallah kelawan bila ilaha illallahu kelawan ucapan la ilaha illallah wal istighfari lan istighfar falamma ra'aitu dzalika mangdil mastubus waro ingsun dzalika mengkono-mengkono ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfari ahlaktuhum mongko rusak ingsun hum ing nas bil ahwai lan pira-pira hukum nafsu wahum alaih utawin nasiku yah sabuna pada nyono soponas anam satu nasiku muhtaduna oleh pituduh soponas pituduh oleh pituduh kabeh rawan satin sopon Imam Ahmad wa Abu Ya'la Imam Ahmad dan Abu Ya'la jadi ganti Nabi Dhamu kuwe sing sering-sering tahlil la ilaha illallah lan istighfar nyun ngapura sing akeh iblis iku ngomong aku ngrusak menungso tak rusak karo dhek gelem lakoni dosa tapi dhek genti ngrusak aku mergo dhek ucap la ilaha illallah karo istighfar tapi aku ora kurang akal dhek tak rusak karo hawa nafsu artinya apa ketika awak dhewe iki dirusak mek setan dengan nafsu itu sering kita seakan-akan melakukan sebuah kebaikan tetapi sebenarnya bukan dorongan dari ikhlas atau krono Allah tapi dorongan nafsu dan kita merasa bahwa itu adalah hidayah. Ya contohnya ya, amalia emang saiki lah. Seakan-akan apa yang dilakukan itu sesuatu yang pahala yang besar, amal yang besar, amal yang baik. Tetapi kalau dilihat lebih lagi ke dalam, itu terlihat bahwa dorongan amalia itu bukan karena Allah, tapi karena keinginan nafsu. Bangun masjid. Di gawe megah kayaknya saja ini iku amalia sing
Api dong. Ini nek ora hati-hati, itu mengarep nuruti seneng wae. Aweh wong ning dalan, barangkali ini amal baik sebenarnya, tetapi sering orang bukan dorongan ikhlas sangka Allah krono Allah, tapi mbok krono apa. Barangkali demi konten dijual. Nah, ini iku sing dipiyur. Jangan-jangan model-model wah iya rada repot ini tak omong gue ya. Tapi nek ora tak omongke gak ora piye ya oprek. Gue ngomong dhewe ya. Nek iki ning ora ana wong wetra. Imro, hati-hatilah ya, bahwa apapun amal baik yang kita lakukan itu yang ditompok Allah hanya yang ikhlas, di mana amal itu terdorong oleh karena mencintai Allah, karena mencari ridho Allah. Kuwi tok sing liyane ora ana. Wahum yahsabuna annahum muhtadun. Takbiran keliling. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa gak ini mencintai yang lebih kelihatan itu tidak ada dorongan nafsu. Kudu lupa apa gotongnya boyok-boyonan jadi seakan-akan dia beramal baik berkutakbiran, tetapi dorongan utamanya bukan Allah, itu hanya keinginan nafsu nedi lu terus ninggalan dongombe tertaburan ini sebenarnya enaknya pengajian dengan digelar begitu megah dan bludak di lapangan dengan gaya yang mempesona. Barangkali dilihat secara lahiriah bagus itu, tapi jangan lalu merasa aman bahwa itu juga mungkin karena dorongan keinginan nafsu saja, kepengen gerah, kepengen biji. Kalau Fakih Abdul Laiti rahimahullah ta'ala man hafidhu sabha kalimatin buha syarif inda Allah ta'ala wal malaikah wa yagfirullah wa yagfirullahu dunubahu walau kanat mitlu zabatil bahri wajidu halawat al-to'ah wajidu wa mamadu khairan al-ula ayakula inda bidai kulli syain bismillah wa sani ayakula inda firawri kulli syain alhamdulillah wa salisa ayakula idha jaru ala lisanihi ma'ala ya'nihi astagfirullah wa rabi'ah ayakula idha arata fi'lan insya'Allah wa al-khamisa ayakula idha istagfala ilaih fa'ilun makruh la haula wa la quwwata illa billah wa sadisa ayakula idha asabun musibah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa sabi'ah la yazal yatri ala lisani fil layli wa nahar kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Thank you for being tapi saya soal ayo ini ki nek ngaji ngene iki mbok rasake sekaligus minangka ijazah dadi gawe ben iso manfaatake dadi niki ijazah saking panjenenganipun Mbah Kiai Nawawi Banten ning kagak nyusun kali kitab niki dadi nek ngaji ngene iki iku diniati nampa ijazah dadi sekaligus di lakoni.
lagi ono al tujuh kalimat yang ketika kita lakukan kita akan menjadi seorang yang apa ya wong sing mulya lah ning sisi Allah dan para malaikat dan Gusti Allah ngapura nang kabeh nang dosa-dosane senajan dosane sak tumbuk undung sak gunung atau kaya dene akeh umbluk segara lan iso ngrasake mani sing taat lan muripe matine urip lan mati sing baik bagus. Pertama niki tak waca murate sik wae kalimate sesuk. Sing pertama nalika ning ngawiti apa-apa ae aja lali maca bismillah. Nek rampung maca alhamdulillah. Nah, nek nomor telune nek panjen lisane iku kok ngomong lantur gak ana bedae ucapai astagfirullah. Nomor papat nek nglakoni apa-apa misale anu katuran anu insyaallah utawa aku sesuk insyaallah arep anun aja ninggal iku. Nomor 5 nalikane ana hal sing ora nyenengke la haula wala quwata illa billah. Nomor 6 nalikane ana musibah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nomor 7 aja gampangane sing sering lisane ngucapake kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lawan bengi. Ana intine tapi sesuk iki. Kulo apa sing donasi diparingi berkah. Amin. Berkah urip, berkah omah-omah, berkah anak-anak, berkah begawe, berkah tetangga, kekancan, seduluran, berkah awal, berkah akhir, berkah dunia, berkah nang akhirah. Allahumma salli wa sallim daiman ala ahmada, salli wa sallim daiman ala ahmada, wal ali wal ashab iman atwa hada, wal ali wal ashab iman atwa hada. Joko hati ini apa itu istuluran dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.